yang sebelah kanan monggo merapat maju loh Mas. Makanya mboten ketawis. Ojo diberai. Bersama Hayu Hayu dan juga Puri Budaya Indonesia. Joget, kalian Jusrin monggo. Karamu jaluk diisemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Makoke keri ing jaman. Ya sing eling budaya pancene bener kan luar biasa Mbak Indri Mas Yusrin selamat kagum panjenengan goyang berdua sini ya tak sama ngombe ae iki sedina iki mau ngombenane es kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengkoke keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling apa-apa mas budaya pancene bener kandhamu sugeng rawuh Bapak Ibu ingkang ketemben rawuh monggo kaaturan ngandhapi darat kang sampun samekta. ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke keri ing jaman kaya sing eling dik eling bab apa mas iku budaya pancene